Pembeli takut ditipu, penjual takut di PHP, Mas. Maksudmu ki apa jane ki? Ya iya toh, lah wong iki lho, Mas. Kursi koyo ngene iki to, Mas. 3.500.000. Jare kemurahan, jare takut ditipu, jare gak apa wedi gak dikirim ngono kuwi iki piye terusan? Lah nang gunamu ki piye to sisteme? Iki sisteme COD, Mas. COD kuwi piye? COD iki barang nek wis dikirim ngono lho, Mas. Lagi dibayar, nek wis teko omah kuwi lagi dibayar. Ngono kuwi ta, Mbak? Oh, iki wis gratis ongkir, Mas. Beh. Gratis ongkir Jawa Timur, Jawa Tengah, Jogja, Madura kuwi gratis ongkir. Ini iki regane iki 3.500.000, Mas. Jarene kemurahan lho. Kemurahan piye to? Iki barang asli real delok to, burung Garuda iki lho. Rangkane apa to iki? Rangkane jati, Mas, jati. Jati asli apa ora? Jati. Nek ora jati ya tadi buang kok piye ngono kok ya. Berarti ada harga Ada harga, ada rupa, Mas. Ada kualitas? Ada kualitas. Ngono ya. Beh. Regane piro iki? Iki regane 3.500.000 dulu untuk mendinge koyo ngene. Iki pilihane ya akeh, Mas. Akeh ki apa ae? Lah iki lho enek sing warna ireng, Oh, enek sing warna oren, abang. Lho iki lho stoke akeh, Mas. Beh. Ki rangkane kayu jati finishingnya bludru Iya, ya. lho. Anu urus karo ya. Iya iki lho delok koyo ngene iki lho. Oh iya. Mending pokoke barang iki Beh. mending. Regane iki 3.500.000 wis Wes. murah ngono Wis lho. aja nesu wae kowe. Ya piye aku iki di PHP ae. Wis kene genano ngene lho. Oh, piye? Genano cara pesene piye? Heeh. Gratis ongkire ndiae, cara bayare piye? Wis. Nah, ngene, pemesanan toh Heeh. ada nomor di bawah bio profil kuwi langsung di-kring ya toh. Heeh. Mas butuh sofa gajah harga 3,5 ya toh. Heeh. Kuwi real. Pembayarannya COD nek wis ning omah kuwi lagi dibayar. Heeh. Gratis ongkir, Jawa Timur, Jawa Tengah, Jogja, Madura kuwi gratis ongkir. Ngono lho, Mas. Iya, Kuwi real nyata. Ya, nggih. Sofa gajar nggih, harga 3.500.000 nggih. Real no tipu-tipu nggih. Jos.